Lun sembah kula kunjuk ngersa cenila paduka ya lum nampa akarya bombong diasulun ora lihat pangestu ulun tampan ana kula pending jimat mari pindaning kesendu-sendu Semar piye Bathara Guru aku saiki wis ora kaya biyen aku wis lungguh ngisor ya munggonku arep ngaturake tata krama sarana atur basa krama ya mung kudu nata ati dhisik manik maya Kakang samanggestunipun sedaya menika namung lelamisan krana menapa kula ajrih piwalating dewa menawi ngantos kula meksa dhateng jengandika Kakang supados nglenggahi tata krami dhateng ingkang rayipun manik maya Kakang menapa ing sampun kula aturaken menika kula jabel malah sakmangke Kakang Semar kula dherekaken rawuh wonten ing Kayiwangan sayekti sakmangke supadosa Kakang Semar saged ngraosaken kanikmataning kahyangan lah piye to lah kok kowe molak-malik iki piye jare kepengin ngukum karo anakku Bagong aku wis dadi wakile wis saguh aku mbok kon nyembah aku ya bakal nyembah mbok kon basa aku ya bakal basa supaya apa sing digayo dening anakku Bagong bisa kasembadan sampun-sampun Kakang Ismaya sampun ngantos dipun penggalih babagan atur kula ingkang nalika semanten mapan wonten ing jagat namung sakmangke estunipun atur kula menika kala wau mboten lair kandhasing batos Kakang Ismaya wah lah terus inggih sejatosipun sakmangke malah keparenga dinten sakmangke gandeng Kakang Ismaya sampun mapan wonten ing Kayiwangan monggo kinarya tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Kakang Semar sakmangke kula sugata wujuding pelempertangga jiwa miwah jambu dipa nirmala Kakang Semar ingkang estunipun menika dados jangkeping dewa kedah ngraosaken nikmating pelempertangga jiwa menapa dene jambu dipa nirmala Kakang ora nyono lah kok dadi Malik Grembyang kowe manik maya waduh ora sida mati to oh lah piye Bathara Guru paring pangandikane kabeh mau ming lelamisan ora kandhas lahir batin ki wah ya matur nuwun malah bapak dijak mak emplem kowe doyan ora oh doyan peloke doyan tetepan reng aku ampel mertangga jiwa ya ora doyan piye mertangga jiwa ki darane para dewa kok menawi Kakang Semarestu kersa mangke sugata menika badhe dipun aturaken anak kula pun Bathara Indra Kakang lah nek aku ki mengkari manut nek mbok paringi ya tak tampa dene ora ya ora apa-apa wong alamku karo alammu ki wis beda kowe ning kahyangan aku ning donya ya jaragan aku pancen durung tau mangan pelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala ewa dene mbok paringi aku ya mung iso ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan manik maya miyat langening kalangguan aglar pandan moncar tinon lir kekonang samsara tetan padhang kasor lan pajaring purnaming gegono dasari mangsa katiga Indra kula wonten paring adhawuh cawisna pelempertangga jiwa jambu dipa nirmala dimen didhahar dening Kakang Ismaya kaya ingkang wis kula dhawuhake lawan jeneng kita nun ngestaken dawuh nyuwun pamit pulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Indra dia mangung kanduan rimang leleno tanpa kanen
Semari koten prayitna semuri resiko balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi munggo Kakang Semar kula aturi angragapi pramertangga jiwa lan jambu dipa nirmala Kakang Nayantaka keparenga kula aturi ngraosaken nikmating dedaraning para Jawata Kakang apa ya anak-anakku mbok keparengake ngrasakake nadyan Garing lawan Petruk ugi kula dawuh supados ngraosaken nikmating pramertangga jiwa lan jambu dipa nirmala waduh matur sembah nuwun pukulun dene paduka kula sampun paring palilah kula ngraosaken wujudipun pramertangga jiwa matur sembah nuwun pukulun dene sampun paring palilah dhateng pun abdipun Petruk ora usah dadak sangga runggi walang ati pono kawan Garing apa dene Petruk mara gage ora hapono yata laruta saking godha sang kara-kala yen namutusa sang Sri ing Kilurah Semar Nala Garing tuwin Petruk wis datanang Graita nalika semanten Rahab nggenya andhahar wujuding pramertangga jiwa jambudipun nirmala parandene mangke datan Graita bilih sampun dipun campuri wujuding wisa daru beksi miwah racun sawise nggenya andhahar katingal bingung-bingung Kilurah Semar Badranaya tuwin Atmaja kekalih Gantaka plak kapidra dataning nget Purwadaksina Petruk apa dene Garing kita ora ngerti lamun kabeh mau wis ulun campuri nganggo wisa racun aja nganti astaning manikmaya keregetan kelawan kuandaning kadangku dhewe Indra wonten timbalan papakno ana ing pinggiring candra dimuka samengko wahyaning mangsa kala ulun pribadi bakal nglundhungake kuandaning Kakang Ismaya Garing apa dene Petruk ana ing telenging kawah lho niki ngestaken dawuh paduka pukulun ora ana ingkang mepalangi marang kalandraning Bathara Guru. Titah ing ora gelem nyembah, titah ing ora gelem tata krama. Ya kuwi kadangku tuwa dhewe Kakang Ismaya Wusirna Margalayu. Mung kari nyemplungake ning telenging kawah Candra Dimuka. Nonamit pasang Kalimantabe. Tinebena ngila dune dumawahing tawang-tawang pikulan. Kula ingkang sowan pukulun ingkang wayah pun ing Madu Kesma pun Janaka ya Sumarta Margana Kumbang ali-ali Pilikiti ya sang Kuntilisih ingkang sowan pukulun kocap kacarita kaimet kecap campuri merica
praptaning Raden Janaka nyrbaba pindha sata lininting sata manggih krama diweja Bukulun kula ingkang sowan Bukulun kakatone cuk ane wandone cuk apa ya lali aku kaya apa per lapar manuke mabur enak kowe endahe patinge perkleper manuke gundul Ilahing Mas Tunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng iki kaya titah ulun Arjuna mekaten Bulun Arjuna padha kanthi raharja sak praptanira Mulan mara Sang Arjuna semaya kang kamanungsan kasrepan tingkah mungsuh niran padha kadang ayu toya andalik toya kasinggihan mekaten Bukulun ing wayang ing Madu Baru kula pun Arjuna Bukulun wayah ulun Janaka inggih pun Permadi iya Permadi inggih pun Kunti Dewi Badsuk Kunti Dewi Badsuk inggih Margun Bapake Pendi inggih Raden Suparto iya ulun ngerti jeneng kita kuwi cacahe pirang-pirang Bulun sembah kula kunjuk ngersa cenila paduka ya ulun nampa akarya bombong diasulun ora lihat pangestu ulun tampan ana kula pending jimat mari pindaning kesendu-sendu Arjuna wonten timbrane ngadhawuh ana wigati apa dene jeneng kita sowan Janaka kok ngorok kok kaya sekaten. Arjuna nendang. Apa to sababe jeneng kita sowan? Sebab akibat. Sangklenging sepisan Bekul namung badhe nyuwun prisa. Yo Arjuna apa menapa sababipun dene Pak Rebo lairipun dinten Arjuna kita kuwi sowan dewa aja sembrono Bukulun sowan kula sumaduka wangadi Bukulun mboten sanes kejawi namung ngupadi wonten pundi Ponokawan kula
Ponokawan sapa? Ai. Bab. Ponokawan kula Pukulun. Ponokawan sapa? Baron kalih Bagi. Ponokawan kita ateges ya kuwi Semar Garing lawan Petruk kesinggihan Pukulun. Awit kula mangertos Pukulun. Bila kula nampi pelaporanipun masyarakat saking kalangkan jembal Pukulun bilih Kakang Semar Garing menapa dene Petruk minggah wonten ing Ardi Siulaulu. Inggih menika Kayuwangan Suralaya. Pukulun kula nyuwun dawuh. Menapa Pukulun prisa dhateng Kakang Semar tuwin Kakang Garing lan Kakang Petruk. Arjuna wonten dawuh. Ngertiya pancen Semar Garing lan Petruk sowan ana ing Kayangan. Lha dalah. Menawi mekaten leres kita bisa ngerti sapa sing maringi pirsa Mairot. Menika klebet paranormal mekaten Pukulun. Ngerti ya inggih yen to Semar Garing lan Petruk samengko ulun papanake ana ing pinggiring kawah Candradimuka. Aduh Pukulun kenging menapa mboten dipun papanaken wonten ing pinggiring rut kemawon. Sabab Semar Garing lan Petruk bakal ulun cemplungake ning kawah Candradimuka. Arjuna pamekancing angat katon lerkin bener ora iki cincingane gol pamekancing langit gelap-gelap katon lerkin caleng risang mawe gandung ajeg lerkin caleng risang mawe gandrung sabaran kadulu ukir moyak mayik. Arjuna wonten paningan dawuh kena ngapa sebabe kita tumuli ngadeg jejeg padha kalawan jeneng ulun. Pukulun kula mboten narimakaken dene Pukulun sampun wantun gendhak sikara kalian pun Kakang Semar Garing menapa dene Bagong. Kula mboten narimakaken sabab Semar Garing Petruk menika ponokawan kula. Kula mboten narimakaken Pukulun. Menawi Pukulun badhe mejahi dhateng Kakang Semar Garing Petruk kula suwun sampun ngantos sedaya dipun pejahi mangke menawi pejahi sedaya peteng sanget Pukulun. Kula suwun kanthi sanget paduka Pukulun menapa menika mangsulaken ponokawan. Menawi boten mangsulaken paripaksa kula wantun kaliyan paduka Pukulun sesembahan kula Pukulun Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah. Kula ingkang boten narimakaken menawi saged kayangan badhe kula obra-abrik. Arjuna, yen ngono kita wis wani kelawan jeneng ulun. Gangge menapa kula kedah ngedingalaken Darma. Gangge menapa kula kedah ngedingalaken Darma Wisata tanpa kula. Gangge menapa kula kedah ngajeni kaliyan paduka Pukulun menawi pakulun.
sampun boten saged dipun ajeng. Kula ingkang boten narimaken yen ngono kita bakal ulun tibani guntur geni guntur angin. Lebur tumpur tanpa dadi monggo kula latri maringaken guntur cuci motor guntur geni guntur angin boten ajeng. Arjuna, kita kenggonan apa teka kita ora temama wujuding guntur geni guntur angin. Kula sampun kenal guntur langkung saking selangkung taun. Mula guntur mboten purun nemahi dhateng jasad kula. Yen ngono kita bakal ulun tibani Cestri Sula. Bulun kula nggadahi pusaka Cestri Yamin. Menawi kula tamakaken kalian sak marwanipun panjenengan badhe cilaka. Tampanana Cestri Sula kelakon jebluk dada kita Janaka. Wong Mastu nama sidam skaring bawana langgeng. Janaka, lah kok dadi kita digdaya kaya mengkono. Cestri Sura Ratemama Pukulun sampun mlajar kula ingkang badhe ngruwat jengandika Pukulun aduh ketiwasan. Ora kaya, kandhani kaya. Lah ora nyono babar pisan lah kok Janaka kok digdayane kaya ngono. Lho iki teko nang kene nah. Kosek. Lho kosek, kita omong apa? Aduh, cilaka iki. Aduh. Wah, keterucut iki. Wah, wis. Kosek. Ah, konangan kowe ta. Ah, ngomong kok njur kaya ngono kuwi. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Pukulun. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Sembamang bekti kula kunjuk bekti Pukulun. Serasa digawe-gawe. Ulun ngerti kita sapa ayo. Lah iso dadi kaya ngono. Nggih Pukulun. Kula kepengin nyelametaken dhateng pun Bapak Semar. Ayo, Janaka kok nyebut Bapak Semar. Ah wis konangan iki. Wis pun kula blaka sutane sama anggere omong-omong jitet cangkeme. Dewa arep dijitet cangkeme. Bapak kula teng pundi Pukulun? Lah kok iki iso dadi Janaka piye? Wis okase mbantu. Wong apik niku bakale okase mbantu. Bapak kula teng pundi? Bapakmu didokok ning pinggiring Candra Dimeka. Alah, Pak, kok lekani ngaya temen.